Jembatan Mangkrak Bolo iki, Dondong Kulon. Banyak mulak-mulak teko kono kuwi. Spot paling bagus, paling jos. Apa meneh nek spot mung dienggo ora nyobok kuwi bagus banget kuwi posisine. Akeh banget spot-spot sing dienggo ora nyobok. Iki wis ngasek teko kulon kono kae lho. Kulon kono kae. Dadi banyu ki wis bablas ngulon. Iki Jembatan Mangkrak. Kok ngene iki. Posisi Jembatan Mangkrak. Saiki tak sepil sing etan ya. Sing etan iki Jembatan Bolo. Heeh. Wis mlaku ngetan. Loh. Jos banget toh posisine. Loh, iki arep nyepon nang kono kae iso. Ya toh. Lah kae mancing nyobok nang kono kae iso. Kae ana sing nyobok. Ning nek posisi nang kono kae liwate ngendi aku ya ora ngerti. Golekno dhewe mengko. Oh, iki aku ngadeg kok dhuwur jembatan iki. Nek masalah ora nyobok bolo, wah jos banget. Kowe ningkring nang kono kuwi lho, ngisor kuwi lho. Wis jos juga. Oh. Ora kudu nyobok nek nang kene iki. Loh, kaya nek sing nyobok kae. Piye, Lek? Mangan ora, Lek? Angel. Lah rek piye ra nggawa bolo ki? Oh. Iki penak banget iki dhewean senggel kae. Kene umpama kowe iki ora iso nyobok, tangkring nang kene iki ya iso kuwi lho. Ya penak-penak banget kene. Dalan nggon limit kuwi, mancing nangkring nang kono iso. Jos nek mengarep umpan pelet cacing biasane kene iki nggon betutu bolo, tapi nek saat iki mbuh mangan mbuh urung ora ngerti. Kene nggon betutu biasane. Iki sing lor Jembatan Bolo, lor jembatan sing bablas ngetan utawa sing kok
dalan kokulon sing lurus ngetan iki mau ta, lurus ngetan iki mau. Lha iki banyune teko kene iki. Teko kene iki. Jane nek saumpamane mancing ya mancing, nek nyobok mungkin ya isih bagus karena lumut. Saat iki ya ana sing mancing sih, cuma aku yakin jek nganggo nek ra cacing pelet. Nggo masalah mancing darat. Lha iki posisine teko kene iki. Lah ndondong etan kae wis ketok nang kono kae. Ndondong etan posisi banyu ya wis entek ning desa. Lah engko aku tak tetep rono ya. Dadi iki lho deloken sing lor dalan iki kebak teko kono kae. Dadi pilihan spotmu ki akeh banget bolo. Pilihan spotmu akeh banget. Lho iki nggon lor jati-jati sing biasa renek banyu wis mentok kono kae. Dadi ngrambat iki posisine ya tetep paling banter kurang ya 2 kilan wis mbludak banyune. Masalah iki wis ya bisa saya katakan 98%. Berapa hari lagi paling ya wis mbludak nang teko kene iki. Lah dalane iki entek nang kene iki. Iki dalane. Wis entek nggon jati-jati. Kene iki nek bapak iki no akeh teko ya, Pak. Lah iya golek cacing apa. Ning jorunge to. Ya serinting ki paling. Baru mau. Sampeyan kok ndi? Simo. Simo? Simo. Sampe delok. Beci, Pak. Beci. Biasanya nek cacing ki betutu-betutu ya doyan kok. Nak ngobok ngono kudang. Iya nek nyobok kudune. Gandeng cacing itu ya cek kok ngene iki cah. Ya iku. Wis padha ae. Lho. Itu ya kok ngene iki cacing. Tapi jane ya lumayan serintinge ya rada lumayan. Ning cek gede-gede kelur serintinge. Nggih. Lah iki teko kene iki. Kan? Ya nek nyobok gede-gede iki. Ya kene iki kono dhisike wong Karang Gede ning kono kae panen. Gede-gede tenan tapi nyobok. Ya iki teko kono iki bolo. Oh iya ta. Ya. Nyobok lumutan. Nah nek lumutan genah. Oke bolo, sampai di sini dulu ya sepil spot dari Dongpring sampai Ndondong Barat dengan Jembatan Mangkrak. Oke. Sampai di sini dulu saya akhiri. Semoga Anda selalu sehat, diberi panjang umur, dilimpahkan rezekinya, dan jangan lupa bahagia selalu bersama keluarga. Karena keluarga adalah nomor 1 dan mancing itu adalah nomor 2. Jadi jangan nomor 1kan mancing ya bolo ya. Tidak baik. Oke, sampai di sini dulu. Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel episode berikutnya. Besok kita akan nyepil ke Karamba. Ini adalah request dari Mbak Alin, mahasiswa Undip jurusan perikanan. Nah, besok Mbak akan saya sepil masalah Karamba dan hasil-hasil ikan dari Karamba ngundang legi. Terima kasih, sampai di sini dulu saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.